Sampean kok nang kene ngopo? Eh? Ngopo ta? Eh? Main-main aja. Waduh, kenapa kok main-main? Oh, ketemu cewek main-main, main cewek. Ketemu kartu main kartu. Iya. Hidup itu jangan untuk main-main. Ape-ape. Mbak Gemblung andani, hidup itu jangan untuk main-main. Nek sampean ora iso main. Ah, rapopo. Nek kon ora iso main-main, kok akar main sama Mas Adi ini, anak king. Adi to iki. Adi to jenenge Adi. Kok ngerti, Mbak? Kok diganti ta mok Adi to? Dadi Adi, eh. Udi, eh. Tangane iki mbok dikurangi yo, wetenge kaya kuburan anu, kuburan apa? Kuburan tempe. Wes muke dhewe sehat yo. Iki Mbah Gemblung ki arep neng Trumbung sik yo. Jaga kesehatan, jaga stamina ya. Oke. Oke. Iki bolo-bolone Mbah Gemblung ning di papan ketemu bolo. Yo. Ayo. Eh. Makasih. Eh, kok sik tak takon. Bojomu piro? Eh, kok bojomu? Anakmu piro? Anak dua. Dua, iya. Nek ke urung duwe anak ka yo? Ayo. Aja kesusu rabi, yo. Ayo kerja sik sing bener yo. Wis Mbah Gemblung wanti-wanti. Udah, kok tak. Gatek yo. See you next time.